Pertama harus ndandosi nopo riyen, Ibu-ibu? Manah ataupun hati. Dados nek hatine kiyambak sampun dipun dandosi, hatine kiyambak dipun isi sesuai porsinya, maka juga jasate bakalan dados jasad ingkang sae. Nah, hati ini harus kita isi apa, Ibu-ibu? Panjenengan sedoyo misale kagungan gelas niki biasane dipun isi teh manis. Leres nggih, Bu, nggih? Nah, gelas yang biasanya dipun isi teh manis wau kok kalih panjenengan dipun isi, nuwun sewu, iwak jaher utawi grameh, kinten-kinten cekap napa boten? Boten cekap nggih, dipun presani nggih boten wangun, ngoten nggih, Bu, nggih. Semanten ugi hati kita panjenengan sedaya, hati kita juga harus kita isi dengan napa nggih? Isi ingkang pas, isi ingkang sesuai porsinya. Nopo isine ati kita panjenengan sedaya? Apakah dipun isi utang? Apakah dipun isi, nuwun sewu, babakan dunia? Boten. Dawuhipun guru kula, sebelum hatine kiyambak niki dipun isi perkara dunia, harus kita isi dulu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dados manahe dipun iseni Gusti Allah. Babakan donya mboten menapa, Bu, dipun penggalih, karena kiyambek memang hidup di dunia dan perlu sangune gesang teng alam donya. Mboten menapa menggalih kiyambak, nuwun sewu, bondo donya mboten menapa, tapi sebelum menggalih bondo donya harus jauh lebih dalam kiyambak atine dipun iseni Gusti Allah. Karena niki ingkang badhe ngayemaken manah, ngayemaken gesang kita panjenengan sedaya. Contoh ngenten, kula wau aturaken idza shalahat shalahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Kenapa? Nek hatinya bagus, jasate juga bagus. Nek atine awon, jasate nggih dados awan, awon. Contoh kecil, Ibu-ibu, misale tenggen mriki biasanipun kita panjenengan sedaya pas wulan Syawal ngenten niki enten ponakane silaturahim, delalah ponakane kok pas wulan Syawal mboten silaturahim wonten daleme panjenengan, tapi silaturahim tenggen sedaya dalem sing enten teng Karanganyar, jenengan sakit hati napa mboten, Bu? Sakit hati nggih, Bu, nggih. Pol gendikane Bu Rehana. Teras contoh malih niki enten ibu-ibu Borobudur niki tanggi nggih besti pisan, delalah bestine kagungan damel, kiyambak mboten disambat, mboten dingendikani, gelo napa mboten? Serik pol, masya Allah. Sakitnya tuh di sini nggih, Bu, nggih. Sakitnya tuh di sini, niki contoh kecil. Mangke nek sakitnya tuh di sini, nopo sampun kiyambak penggalih, sampun kiyambak lebetaken manah, kadang kita panjenengan sedaya karena kekatahan penggalih ngantos ngraosaken dahar mboten eco, sare mboten saged nggih, Bu, nggih. Mangke nek dahar mboten eco, njuk pun entene namung menggalih mawon, sehingga kadang menyebabkan asam lambungnya naik. Kadang marah-marah hingga darah tinggi, leres nopo leres? Niki disebabkan karena apa? Sakit hati karena penggalih kita panjenengan sedaya, penggalih kiyambak pikiran kita sendiri yang menyebabkan jasad kita kirang sehat. Dados salah satu ikhtiar kiyambak nek kepingin sehat nggih kedah ndandosi manah. Manahe dipun isi nopo, Ibu-ibu? Gusti Allah. Sedaya kiyambek pasrahaken, kiyambak bangsulaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nek kok kiyambak menggalih dawuh-dawuhe Gusti Allah, nek panci teng mriki kados dipun ajaraken Kanjeng Nabi, al insan mahallul khata wan nisyan. Menungso niki panggenane lepat kalih panggenane supe. Dados mbok menawi ponakan boten silaturahim niku keranten supe kan bisa jadi nggih, Bu, nggih. Nek kiyambak menggalih ngonten, walah nggih pun boten menapa, alhamdulillah malahane boten kelong artone. Nah, kan boten nyangoni, ngoten nggih, Bu, nggih. Oke, nah, teras enten tanggine teng mriki, bestine boten nyambat, kiyambak nek kemutan, oh, menungso niku panggonane lali kalih panggonane luput, boten menopo, malahane aku ora kesel. Kan ngoten, Ibu, nuwun sewu. Nah, ngoten nggih, Bu, nggih. Dados kiyambak nek kersa mengembalikan sedoyo yang kita alami niki kepada Allah Subhanahu wa taala kalih ajaran-ajaranipun Kanjeng Nabi, insya Allah dadosaken kiyambek boten kekatahan menggalih ingkang sakmangkin dadosaken jasadipun kirang sehat. Senaosa nggih wonten ibu-ibu, penyakit niki memang asli saking Gusti Allah. Ujian kagem kita panjenengan sedaya. Tapi tidak ada salahnya kiyambek ikhtiar ndandosi manah supados jasadipun nggih nderek sae. Ngoten nggih, Ibu-ibu. Dados monggo caranipun dandosi manah niki nek seperti dawuh wonten Al-Qur'an niki ingkang berkaitan kalian ngeker hawa nafsu, dipun ngendikaaken bismillahirrahmanirrahim, kula pendet intine, wal kaziminal ghaidha wal afina 'anin nas. Allah, pun ngantuk napa dereng? Dereng. Pun pengen kondur napa dereng? Dereng. Sampun dahar napa dereng? Dereng malih, Masya Allah. Oh nggih, sampun pikantuk nggih, badhe dipun asta kondur. Oh nggih, panci NU estu nggih. Kados ngendikane ning Umi Laila, melu NU pancen nikmat. Masya Allah, alhamdulillah. Mugi-mugi tidak hanya berkat tapi juga berkah. Ngoten nggih, Bu, nggih. Allahumma amin. Kula terasaken matur, dugi napa, Bu? Berkat, sinten sing ngendikane berkat. Masya Allah, niki kula terasaken matur, kala wau kula aturaken ingkang babagan ngeker hawa nafsune kiyambak, kiyambak memanage hati kita supados tidak gampang sakit hati, supados tidak gampang marah-marah, tidak gampang ghadab-ghadab, tidak gampang kecewa. Dawuhipun Allah, wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anin nas. Nek sampun niki dawuhipun Allah, wallahu yuhibbul muhsinin, kiyambak bakal dipun tresnani Gusti Allah. Niki sepindah wal kadhiminal ghaidha. Monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya niki berusaha ngeker hawa nafsu. Napa, Ibu? Oke, kok senyum-senyum sendiri niki? Nah, ngeker hawa nafsu, sepindah harus ngeker hawa nafsu. Karena apa? Hawa nafsu niki nek kok kiyambak biarkan liar, kiyambak biarkan negar-negar, bisa merusak keadaan. Contonipun kula contohaken, hawa nafsu niki ibarate kuda ataupun jaran, ngeten nggih, Ibu-ibu. Jaran niki nek boten dikurung, boten dikandangi, kinten-kinten bisa merusak tanduran napa mboten? Nggih, karena boten dikandangi. Tapi nek dipun kandangi, jaran niki nggih saged dados jaran ingkang sae. Semanten ugi hawa nafsu kita panjenengan sedaya. Nek kita biarkan negar-negar, boten kiyambek keker, boten kiyambak tahan, maka bisa merusak keadaan seperti halnya jaran. Contoh piyantun ingkang boten kersa ngeker hawa nafsu, kadang enten keadaan yang tidak sesuai dengan harapan kita. Kita kecewa, kita marah-marah, enten tanggine boten sae kiyambek marah-marah, sedereke boten patos sae kiyambek marah-marah. Bahkan lebih parahnya kadang nek kiyambek pas kesusu tenggen jalan teng mergi, delalah kok enten piyantun nyebrang dangu ataupun kendala-kendala lainnya, kadang sampai ada piyantun-piyantun niki mengeluarkan kebun binatang. Nah, naudzubillahi min dzalik. Dan yang keluar niki bahaya, Ibu-ibu. Kebun binatang yang diucapkan niki mboten kok hewan-hewan ingkang imut-imut kados dasar panda, dasar penguin, ngoten mboten, leres nggih. Ingkang dipun sampaikan, nuwun sewu, hewan-hewan ingkang kirang sae niki biasanipun piantun-piantun ingkang remene marah-marah, misuh. Misuh. Nah, maka dari itu monggo sak mangkene kok sampun misuh-misuh ndadosaken, nuwun sewu, buruknya keadaan, rumitnya keadaan. Maka dari itu mugi-mugi kita panjenengan sedaya tenggene wulan Syawal niki dipun paringi kesempatan dados piyantun ingkang waget ngeker hawa nafsune. Hawa nafsu niku memang musuh terbesar kiyambak, ibu-ibu, lebih dari setan, karena hawa nafsu niki ada di dalam diri kita panjenengan sedoyo. Maka dawuhipun Kanjeng Nabi, al kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Kiyambak nek kepingin dados piyantun ingkang sae harus bisa mengendalikan hawa nafsune. Napa malih orang-orang seperti kita panjenengan sami, kawula-kawulane Gusti Allah sing tasih kadang-kadang niki kadang muslimatan, kadang dangdutan, leres, Ibu? Nah, kadang oh rawuh, walah, masya Allah, boten menapa. Memang kita manusia kadang-kadang, Ibu, kadang teng mriki tindak pengaosan, kadang tindak salehonan. Nah, preso saleho mboten, Bu? Oh, mboten, masya Allah nggih. Niki nek tenggene daerah kula tasih musim niki saleho, Ibu, masya Allah. Nah, dados para rawuh ingkang kawula mulyakaken, hambane Gusti Allah ingkang kadang-kadang kados kita panjenengan sedaya niki, monggo kiyambak berusaha semaksimal mungkin untuk ngeker hawa nafsu kita panjenengan sedaya sing biasane 24 jam nonstop namung mresani HP mawon. Nek mboten scroll TikTok, YouTube, nggih Shopee, teras napa nika malih, Lazada, enten malih napa to, Ibu, nika? Nah, pun nggih sampun Shopee, Lazada, enten napa malih pun werni-werni nika. Nah, nggih pun apal, pengalaman pribadi niki, Bu. Nah, terus kita panjenengan sami sing biasanipun kados mekaten mugi-mugi sak menika waget ngeker hawa nafsune. Sing biasane wungu sare langsung mresani HP enten, Bu? Kathah. Badhe sare mresani nggih HP, badhe dahar nggih scroll HP, bahkan nuwun sewu melebet kamar mandi nggih ngasto. Masya Allah, mugi-mugi pinaringan barokahipun Samsung. Amin, sinten sing amin? Masya Allah. Nah, tapi HP niki sakjatosipun waget kiyambek gunakaken kanthi kesaenan, tergantung siapa yang menggunakan. Ngoten nggih, Ibu-ibu. Nah, mugi-mugi kiyambak scrollnya niku scroll yang bermanfaat. Allahumma amin. Nah, niki monggo sareng-sareng ngeker hawa nafsu, wal kadhiminal ghaidha, saklajengipun wal afina anin nas. Monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya saling memaafkan. Nyuwun ngapunten niki gampil, tapi nek badhe maringi pangapunten kalian piyantun ingkang sudah menyakiti kita, piyantun sing sampun nglarakaken manahe kiyambak, kadang kiyambak tasih kabotan. Badhe tindak muslimatan kok enten piyantun sing menyakiti kiyambak rawuh, kadang kita memilih tidak rawuh daripada bertemu kalih tiyang sing menyakiti. Leres napa leres? Leres, masya Allah. Tapi nek teng Borobudur mboten enten nggih, Bu, nggih. Mboten enten. Oh, mboten kathah, tapi sekedhik. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nah, niki monggo kiyambak jangan kotori hati kita dengan rasa dendam kepada makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Karena tidak, insya Allah nggih, Bu, nggih. Memang niki butuh perjuangan, pengorbanan dan kesabaran yang luar biasa. Karena ganjarane nggih swarga, pramila nggih perjuangane luar biasa. Nek hadiahe piring cantik, panjenengan cekap tumbas daya sing sekilonan niko, Bu, insya Allah angsal piring cantik. Tapi niki hadiah swarganipun Gusti Allah, hadiah ridhonipun Allah menawi kiyambek kersa memaafkan orang lain. Monggo kiyambek udari malih apa yang masih ada teng manahe kiyambek, mbok menawi tasih menaruh rasa benci kalih tiyang sanes, raos mboten remen kalian tiyang sanes. Niki adalah penyakit hati kita panjenengan sedoyo. Maka dari itu, hawa nafsu niki ambek monggo kita kalahkan supados nopo yang menjadi rasa dendam, rasa iri, dengki, serei yang ada di hati kita udari sareng-sareng. Niki termasuk hawa nafsu. Pramila ngendikane Gus Dur niku nek tenggen syair ngendikaken, "Gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese." Iri lan meri sugihe tangga, mula atine peteng lan nista, mula atine peteng lan nista. Ya Rasulullah, salam. Ya Rabi Asani wa Tarajin wa Fataya Jirotal Alamin Ya Uhilal Judi wal Harumin Ya Uhilal Judi wal Harumin. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek ngendikanipun Gus Dur wonten syair ngendikaken nek gampil kebujuk kalian nafsu dadosaken manahe sengsara. Ngaten nggih, Ibu-ibu, mugi-mugi kiyambak tidak termasuk piyantun ingkang ngraosaken sorone manah, sorone gesang. Allahumma amin. Niki monggo sareng-sareng kembali ke laptop, wal afina anin nas, sareng-sareng saling memaafkan satu sama lain. Mugi-mugi kiyambak dipun kiyataken karena kita semua niki tidak punya kekuatan, kiyambak tidak punya kekuasaan. Sedoyo adalah kehendakipun Allah, pitulunganipun Allah. Adanya kiyambak waget makempal wonten mriki niki karena pitulungane Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Makane monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya teng mriki lebih mendekatkan diri lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, karena memang ingkang waget dadosaken sekeco napa mbotene gesange kiyambak niki namung Gusti Allah. Pramila setunggaling sahabat ketika nyuwun curhat kalian Kanjeng Nabi, matur dhateng Kanjeng Nabi tentang permasalahan hidupnya, Kanjeng Nabi ngendikaaken, "Fasbir," dipun dawuhi sabar, fal yukthir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Enten sahabat niki mengadu dengan keruwetan, kerumitan gesangipun karena banyaknya cobaan dari Allah, sahabat matur dhateng Kanjeng Nabi. Dados sahabat niki nek kok merasakan gesange mboten sekeco, curhate langsung kalih Kanjeng Nabi. Matur kepada Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, bagaimana hidup kula sing kados mekaten niki? Banyak sekali yang kula rasakan, banyak sekali keruwetan ingkang menimpa kula," dawuhipun sahabat ngonten. Lajeng Kanjeng Nabi dipun dawuhi, "Fasbir," sabar. Sabar niki gampil napa mboten, Ibu-ibu? Masya Allah nggih, butuh perjuangan nggih niki, Masya Allah. Sabar dipun dawuhi Kanjeng Nabi, dipun dawuhi sabar. Ugi falyukthir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Selain sabar juga harus memperbanyak kalimat hauqalah. Karena kalimat hauqalah niki insyaallah mangke waget ndadosaken imbetipun ayem manah kita panjenengan sedaya. Ketika sumpek, ketika ruwet, ketika merasakan hidupnya rumit, cobaannya banyak, maka perbanyaklah membaca kalimat hauqalah. Terus pundi kalimat hauqalah, Ibu-ibu? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah dengan memperbanyak kalimat hauqalah iki sah mangke ndadosaken kiyambak ngraosaken ayem, tentrem, ampun namung 700, 200 niki tasih sekedhik, paling boten nggih 10.000 ngoten nggih, Ibu-ibu. Nah, masyaallah, monggo sareng-sareng kita panjenengan sami ngadah-ngadahaken dikir dhateng Gusti Allah, karena memang yang bisa membersihkan hati niki dengan memperbanyak kemutan Allah. Nek kok nuwun sewu teng mriki hati kita kita iseni dengan perkara-perkara selain Allah, niki ndadosaken ruwet, ndadosaken pusing. Sing boten marai pusing di dunia ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Garwane kiyambak pun kadang ndadosaken pusing, leres napa leres? Nggih, garwane kiyambak kadang menjadi cobaan untuk kita. Putrane kiyambak kadang nggih dados coba, leres, Ibu? Leres. Pekerjaan kita kadang juga menjadi ujian untuk kita panjenengan sedoyo. Tapi panci estu sedoyo niki nggadahi keruwetan kiyambak-kiyambak, Ibu-ibu, karena Allah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sing tenang, sing ayem, Ibu-ibu. Allah niki oke, sing tenang nggih, Ibu, nggih. Niki pun ajeng kondur napa dereng? Dereng, oke. Badhe pukul pinten antuke kondur? Pukul 5.00. Saestu asaripun pukul pinten teng Borobudur? 6. Masya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula muliakan, pokoke kados biasanipun nggih, menawi sampun bosen dehem dehem ngoten mawon. Oke, masya Allah, pen langsung didehemi niki. Kula tak pamit mantuk. Nerasaken matur, kalau wau kula aturaken bahwasanya kita panjenengan sedaya niki sareng-sareng monggo dadosi manah iki mbak kita perbanyak Allah Subhanahu wa taala, karena apa? Segala yang ada di dunia ini mesti berpotensi mengecewakan kiyambak. Kadang garwane membuat kita kecewa, putrane membuat kita kecewa, orang tua kita pun bisa mengecewakan kita. Karena memang sedaya niki makhluke Gusti Allah ingkang dipun titahaken dalam keadaan dhaifah, dalam keadaan lemah, dalam keadaan apes. Kita semua mempunyai keterbatasan, terbatas, Ibu-ibu. Kiyambek mboten gadahi keluwehan-keluwehan ingkang sae. Sedaya kesaenan niki gadahipun Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu kadang nek kok garwane mengecewakan, kadang pekerjaane mengecewakan, putrane, tiang sepuhe mengecewakan, kita kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipun kembaliaken malih dhateng Allah, oh nggih boten menapa, dipun jembaraken malih manahe. Sedaya niki tidak akan terjadi jika tidak dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu monggo sareng-sareng kiyambek berusaha itu, berusaha remen kalian sedaya ketetapan-ketetapanipun Allah. Niki wau kula aturaken sedaya piyantun gesang niki nggadahi keruwetan piyambak-piyambak, nggadahi cobaan piyambak-piyambak. Gesang niki sawang sinawang. Kadang enten piyantun sing full senyum, jegogas jegogos niki, tapi sebenarnya memendam banyak luka nggih wonten nggih, Ibu-ibu. Leres? Nah, oh alah, masya Allah. Nah, terus teng mriki kadang juga wonten piyantun sing prengat, prengut, padahal kalian Allah sudah diberikan nikmat yang banyak, sampun dipun paringi sugih, tapi tetep prengat, prengut. Enten napa mboten? Enten. Masya Allah, piyantune nggih rawuh. Rawuh, jilbabe napa? Ijo. Ireng, astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, kula dijothaki niki kalih Bu Raihanana. Para rawuh ingkang kawula muliakan. Nerasaken matur, pramila dengan ini. Adanya hidup kiyambak niki namung sawang sinawang, sedaya nggadahi cobaan masing-masing. Saderenge kiyambak nilai hidup orang lain, monggo dandosi riyin hidup kita sendiri sendiri. Terus enten sing, nuwun sewu, teng mriki orang yang modelannya memang mbok menawi prengat-prengut kekatahan, nuwun sewu, penggalih ataupun lain sebagainya, tapi monggo kita dandosi awake piyambak-piyambak, introspeksi diri sendiri, ngoten nggih, Bu, nggih. Karena ngaji ini ngaji kiyambak niat ngaji niki untuk dandosi diri sendiri, bukan mencari-cari kesalahan orang lain. Kadang nek enten Pak Yai ngendika ngenten-ngenten, walah berarti bukae enten mboten sing sok ngonten? Enten piyantune nggih rawuh niki, rawuh, Masya Allah. Nah, monggo kita niati malih ngaji niki sebelum mengoreksi orang lain, ngoreksi riyen awake piyambak piyambak. Sakderenge kemutan, "Oh, kae kesok ngono kae." Nah, ki harus sadar diri lebih dahulu. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi kegiatan zahiran wa batinan kagem senantiasa dandosi manah, dandosi awak, supados benjang sareng-sareng mugi-mugi waget nggayuh suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Karena hidup di dunia ini namung sementara nggih, Bu, namung sementara. Tujuan kita kiambak niki musafir, Ibu-ibu. Kita hidup di dunia niki ibaratnya musafir, hanya seorang yang berjalan kemawon, lewat kemawon. Kiambek benjang harus memilih. Kiambek adalah musafir, besok kita niki tempat tujuannya kalau tidak surga ya neraka. Maka dari itu monggo kita perjuangkan suwarginipun Allah Subhanahu wa taala tenggene donyane Gusti Allah sing melelahkan niki. Capek napa mboten, Ibu-ibu? Capek nggih, Ibu-ibu, menghadapi dunia yang Masya Allah luar biasa niki kadang capek barang, leres napa leres? Nggih. Di dunia sing melelahkan, di dunia ingkang capek niki, monggo sareng-sareng kita gunakan capek yang bermanfaat. Kita damel capek kiyambak, lelai kiyambak, kesele kiyambak niki kesel ingkang nuwuhaken kemanfaatan. Karena enten kesel niki namung kesel tok tapi mboten angsal ganjaran enten. Tapi monggo kiyambak gunakan kesele kiyambak kagem tindak muslimatan, kagem tindak fatayatan, tindak pengaosan, tindak kerja dipun niati ngibadah, dipun niati madosaken sangu kagem larene ingkang tolabul ilmi. Niki insya Allah capek yang bisa nuwuhaken kemanfaatan wonten alam kelanggengan. Dados capeknya tidak hanya di dunia, tapi benjang ganjarane waget kita raosaken wonten alam kelanggengan. Allahumma amin. Niki di dunia yang melelahkan, monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya gunakan capek kita lillahi ta'ala. Karena estu sedoyo kiambak sudah meyakini gesangi kiyambak niki namung lillahi rabbil alamin, kagem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun. Malih napa sampun? Malih saestu. Masya Allah, niki sampun somo asaran napa dereng? Pun wingi. Ya Allah, pun wingi. Dereng nggih, Bu, nggih. Nah, niki nggih kula sekadhik malih. Saderengipun dipun terasaken, monggo dipun solawati rumiyin. Ngaten nggih, Bu, nggih. Kula tes semangate kekasih kita. Dambaan kita Nabi tauladan kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi asyani wadda raji atfata yaji ratal alami, ya uhai lal judi wal. Karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, malih malih napa nih, Bu? Sholawat. Nggih, kula terasaken sekedhik malih. Sholawat salam tetap padamu, engkaulah sang nabi penyejuk hatiku. Kami semua selalu rindu. Datanglah, wahai sang kekasihku. Hadirlah dalam mimpi indahku. Bersama engkau damai hatiku. Ya Rasulullah. Salamun ngalik ya Rafiq ni watarajin ngafatayati rotal ngalamin ya uhelal tiwal karamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Raose ayem nggih menawi kemutan Kanjeng Nabi. Nek kemutan utang apa kabar, Ibu-ibu? Masya Allah. Tapi mboten wonten ingkang kagungan utang nggih niki nggih. Oh, kathah. Masya Allah nggih. Mugi-mugi kondur saking mriki waget ngelunasi utangipun. Amin ya rabbal alamin. Niki nuwun sewu, kula nyelok atur infak panjenengan sedaya, amal panjenengan sedaya wonten siang menika pikantuk niki sedoso juta nggih, Bu Nurma. 10 juta. Nah, enten nol. 10 juta kunting gantikanipun. 1.076.500. Alhamdulillah. Masya Allah. Insya Allah niki selapan niki 1.076.000, selapan ngajeng 10 juta. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi saestu napa ingkang sampun panjenengan sedekahaken, karena sedekah niki tidak akan mengurangi harta kita nggih, Ibu. Menawi secara matematika dunia memang ketinggal. Wau sangu selangkung ewu pun dipun sedekahaken gangsal ewu berartos kantun 12.000. Niki nek matematika dunia, tapi nek matematikane Gusti Allah ki ambek sangu 25.000 dipun sedekahaken gangsal ewu, benjang niki dados celengan kita panjenengan sedaya. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad, bakal diimbeti kalian Allah. Dados sing wau gangsal ewu insyaallah mangke ataupun benjang dados 50.000, 500.000. Allahumma amin. Nah, niki monggo sareng-sareng kita ikhlasaken. Tasih kemutan mboten wau sedekah pinten, Bu? Mboten pun mboten diemot-emot nggih. Nggih, alhamdulillah saking ikhlasipun panjenengan sedaya. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur, mumpung niki tasih bikaan selapanan, kita panjenengan sami kembalikan semangat kita memperjuangkan Nahdlatul Ulama. Napa malih kiyambak niki seorang ibu, seorang wanita yang akan menjadi pendidik putra wayah kita panjenengan sedaya. Fa kaifa nadzunnu bil abna'i khairan idza nasya'u bihidnil jahilat. Bagaimana kiyambak bisa mengharapkan anak-anak kita menjadi anak yang baik nek kok kiyambak boten dados piyantun ingkang sae, nek kok kiyambak boten kersa tolabul ilmi? Maka dari itu monggo sareng-sareng kiyambak semangati malih sing biasane tindake selapanan namung pas dusune kegiliran mawon. Enten napa mboten, Bu? Kathah piyantune nggih rawuh niki, Ibu. Masya Allah lah, niki mugi-mugi tidak hanya pas wayah kegiliran, tapi antuke tindak selapan, setiap selapanan, setiap pengaosan dipun paringi kesempatan nindai, karena niki adalah organisasi ingkang sae teng pundi sanad ke-NU-ane Mbah Hasyim As'ari niki saestu musalsal ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nah, panutan kita panjenengan sedoyo, inspirasi gesang kita panjenengan sedoyo adalah Kanjeng Nabi. Maka dari itu, insya Allah Nahdlatul Ulama niki ahlu sunnah wal jamaah, tidak ahli susah wal jamaah, nggih Bu, nggih. Dados menjadikan kiyambak sing waune susah-susah menjadi kathah nglampahi perkawis sunnah. Allahumma amin. Mugi-mugi kiyambak dipun paringi gesang ingkang bahagia, gesang ingkang teng mriki waget mensyukuri nikmat-nikmate Allah dengan cara ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, niki nek kula teras-terasaken kuwatos gedangon karena sampun dangu kula matur teng mriki, sampun kedangon nggih Bu, nggih? Dereng. Lah, tapi pun wonten ingkang kados pisang kluthuk ketutupan kupluk, gayane mantuk-mantuk jebule. Nah, pun ngonten, pun ngantuk nggih, Ibu-ibu? Dereng malih, Masya Allah nggih. Ngenten mawon, ngincang nek kirang ngundang malih, sinten sing ngendika ngundang meneh. Ngincing nek kirang sirlek mawon kula sowani, ngaten nggih Bu. Saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken, saestu tentunipun anggen nderekaken ibu-ibu sedaya wonten siang menika. Niki ampun bibar riyen saderenge doa, Bu. Nek krusek-krusek madhahi berkat monggo nggih. Tapi ampun kondur saderenge doa, karena inti acara saking awal dumugi akhir niki wonten tenggene doanipun. Saestu saking kula, kula cekapaken semanten ngaturaken sedaya lepatan nyuwun agunging pangapunten mbok menawi anggen kawula matur kirang cekap kalih napa ingkang ibu-ibu kersakaken, dohir batos haliyah makoliyah nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi sakinah mawaddah warahmah, dzuriyah solih solihah, pinaringan rizki halal barokah, waget sowan Mekah Madinah, sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya rabbal alamin. Saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken, kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Niki doa samangke kita panjenengan sedaya nyuwun barokah saking bunyai. Saestu keranten kula tasih alit, tasih kekathahan dosa, tasih remen dolan niki Bu nek lare alit. Nah, niki oh sami, masyaallah. Nah, saestu saking kula, kula cekapaken semanten menika doa kita panjenengan sedaya suwunaken barokah saking beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Sus dumateng beliau. Mboten, Bu Nyai, saestu mboten. Nah, mboten, Bu Nyai. Waduh. Malah Masya Allah. Oh nggih, Masya Allah. Oh nggih, ya Allah. Amin. Nah, niki kok dawuh dados kula nek mboten derek mboten sekeca nggih Bu, nggih. Mugi-mugi hajat kita panjenengan sedaya dipun ijabah, sedaya keruwetan gesangi kiyambak dipun udari kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawas salafus sholih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujibas sa'ilin. Amin istajib tungana bijahi sayyidil mursalin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujibas sa'ilin. Amin istajib tungana bijahi sayyidil mursalin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujibas sa'ilin. Amin istajib tungana. Muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah la tada' lana fi majlisina hadha dzamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaytah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaytaha ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bijahi sayyidil mursalin. Bil qabul wali ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten, kula cekapaken semanten, wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.